Bojone Rika mbiyen gagah ya, Mbok? Tak. Gagah. Bojomu. Kok ngerti gak bojoku gagah? Bojone Rika ke gagah mancung irenge jare ra tau galak. Tak. Karo Rika sayang banget, sayang ya? Sayang kok. Sayang. Gelem rene. Sayang wong bojone Rika. Biyen Rika nek karo bojone Rika sedina ping pira, Mbok? Ya ping pira ciro pira. Rika biyen macule ge kelingan apa ora? Yo, Macul opo? macul sawah selupit. Kelingan apa ora? Ya kelingan opo ngeling-eling. Ayo takon, Mbok. Penak ya, Mbok? Penak nek Takon no. Pinter ya, Mbok? pinter. Bapakku pinter ya? Pinter. Pinter macule ya? Pinter Jawa selupit. Pinter. Sedina iso ping pira, Mbok? Ya pisan maca bola-bali. Jarene Rika ben ping 10 sedina. Ya bodol awake. Jarene sapa bodol nyodomi bapak kok. Biyen nyong nek nganu 10 sedina isu, kok rada awan titik 2 jam pisan kok ya. Piro raang? Rika seneng ya, Mbak? Awan madul sawah kok kon madul Jawa selupit. Ya penak matur sawah selupit kok. Seneng ya? Ciro kon madul Jawa selupit. Tapi kelingan ro ang. Kelingan ya? Ya. Ya kelingane pendak bengi maca awan madul. Pendak bengi tok. Emang awan ra tau? Ra, Rika awan ra tau dipaculi. ra, Bapak kebangetan ya. ra banget ra barang Ya, ora iya. iso nyambut gawe. Tapi gek kelingan ya. Gek kelingan ya, Mbak? Kelingan Oh, biar diambungi ngono ya. biyen Oh, seneng banget yo rasane yo. ra. Ora. Ha. Nyatane anake 3, Mbok. Rika seneng banget. Rika ora sing cung ajek. Heeh. Ciro sing ajek. Rika, koene sing seneng Rika kok. Bapakku kalem kok. Ra oh. Kalem. Bapakku kalem manuk. Ciro brekecek. Berkecek. Lah kok berkecek. Ayo. Nyong kak Hari ini seneng karo sapa, Nyong? Jo karo miskam. Sapa ndi mendina ora tau bali yo. Ya kadang ngurung gelem bali. Lah wong wis ndek bojo meneng kok kon bali meneng. Ngomonge sapa? Iya. Nyong dongake muga-muga ndek bojo sing luwih apik ya. Tujuke sapa? Marlan. Maca gelem mo kae bojone ayu kok. Apa sapa to? Karo mejo karo miskam. Emoh. Emoh opo moplos. Emoh lah, Mbok. Nak turun aku. Rende. Turun. Aja geru turun kae magrib ra turu marake pekun. Ora. Ra tak pijeti sikile delit. Rene, tak pijeti sikil. Tak omongi tak pijeti sikile gelem ora. Mbok. Mbok, Ana apa? aja turu nek magrib ya marake pekun ya. Ngerti? Wong gegere pegel. Ya senderan kene ngene iki senderan tak senderi ngene, tak pijeti. Mbok, Ana apa? Rika gregeten kok ora sih karo Nyong? Ya gegedeng tapi cuma cetirane ya. Ra niat ya wis kene niat, ki tak peluk ya. Rika sehat ra, Mbok? Siat apa sikil lemes ra iso. Mau Rika melayu-melayu, untung Rika mau dompete ketemu yo. Tiba yo. Rende-rende disimen rasa nggawa ya. Gowo iki. Rasa oke-oke. Tinggal ilang. Lah nek Rika tiba ngantek kepiye getune Rika ora banget-banget ra o. Aja nggawa oke-oke. Gowo Nggawa 200.000 wae. tinggal ilang colok. Ora. Iku 200.000 tok. Terima kasih, Neng. Rika nek digowo kowe mau tiba delokno. Oke wong oke nang